ujug manang-manang. Angger Prabu Baladewa. Manduna. Kok namung ijen. Nembe latihan. Do nembe latihan. Lho Pamandura kok ijen. Nggih. Niki kan Sedewa umpamane marang wong tuwa. Iku sing dadi pikirane berbokongke. Sebabe Sebab kan Sedewa ora ngerti. Tenan isih urung dong jubluk ngono mawon. Jubluke goblok. Kedue sugih kendelan wani tumantaka nang negara Ngastina ngadhep Angger Prabu Duryudana. Niku pun kewaten. Ora nyana wonten wingking dikancani dipun rencangi Sumcaki ayo kendelane nggih mboten itu. dipun rencangi Sumcaki. Nggih, niku. Kurawa bubar musuh Sumcaki. Lajeng Saniki wonten nggih kula tanting panjenengan menika mang bedhek mang wangsulan. Napa wontenipun Blakasuta ampun gadah raos wigih linga-linga. nggih, terus pundi Paman? Panjenengan Angger Prabu Baladewa niku wonten negari Ngastina niku estunipun tata gelar lahir batin apa mboten? Tegese Menawi saestu Angger Prabu Baladewa menika anggenipun ngawula wonten negari Ngastina menika lahir batos. Kula nyuwun undur Sumcaki. Oleh Sedewa niku mangundurke kemawon. Ampun ganggu wonten negari Ngastina ngaten. Menawi tata gelar lahir batos Angger Prabu bela Kurawa niku Sedewa mangundurke. Yen boten wonten ngundurke pratandha Angger Prabu Baladewa menika namung tata gelar lahir batin Pandhawa lahir Kurawa. Kanggo sagah napa boten? Wangsulanipun kados pundi? Pamandura kula sampun matur wangsa wangsul. Ngayomi para putra Kurawa kula boten tidur-tidur. Dados Lair kusing dados bagus. yen ngoten sagah ngunduraken Sedewa. Mangke kula ndurake. Sedewa wonten pundi? Kire Sumcaki. Nyuwun pangestu Pamandura kula undurake Sedewa kaliyan Sumcaki. Baladewa kula mangpejai kemawon. Kula mangpejai panjenengan ngasuta nenggala tentu badhe duka lajeng ajahi kula. Kula ajahi Koko Prabu najan kula menika kepunden ngamarta lan kula ajahi dhateng Koko Prabu Baladewa. Sing armate niku sapa? Koko Prabu ngasta Sunjata Nenggala. Nek tak nggo medeni Durna. Oh, mekaten. Sing goblok ya kowe kuwi. Kados pundi Koko Prabu? Negara Ngastina ki darbeke Pandhawa. Pandhawa ngajaji Duryudana teka yo ben ora yo ben yen terus genep jangkep
Puntadewa dadi ratu. Muga nek aku ana lombane wektu aku tak nomor paling nggo ngawato melu nesani. Bab perkara iki mung tak ngapusi Pamanduna. Sedewa kon kunjurke tak ulung tak urung entuk ladeni kula ora ana rambut. Lho kan mundur etok-etok kowe. Mundur kok tak medeni karo senjata nang kono. Iki lemkaken kepareng kula mawit. Sampun wonten keterangan Koko Prabu kula mboten tunggu waksanipun Koko Prabu Duryudana bener. Mangkat dina iki, Sewa. Sampun beres Pamanduna. Sampun dipun nduraken Sedewa. Nggih sampun kula gara-gari senjata negara mundur. Kersanipun Pamanduna. Angage kecaganaken kula mejahi para kadang Pandhawa. Nggih. Koko Prabu badhe nderek kula, angge Prabu Dribaladewa nderek kula napa pundi? Kula tak wangsul ngawatake saking kedheyan kemawon. Pamanduna ingkang sagah mejahi para Pandhawa monggo kula boten cawe-cawe nanging kula boten nggih ngewangi Pamanduna. Prabu katon monggo durung Panduna muga-muga bisa ing kastala nggih. Ingkang atus-atus Pamanduna. Tinon wangning pamyat busana maneka warna renggeng kencana retna Pangendra layu umite sinrang pandres ing maruta serna
oh kumaraning wiyat manjang kumledeting waja suprasta kayu kang keprapal puspita hadrahing siti ron maur kadyoben